Apa kuwi tedak sinten? Tedak sinten utawi sok diarani tedak sinten tegese yaiku upacara adat Jawa kang dilakoni nalika bocah umur 7 wulan. Minurut panenggalan Jawa, tedak tegese mijak utawa mlebu dene sinten saka tembung siti tegese lemah mula. Maknane bocah wis wiwit pidak lemah, tandha yen bocah wis wiwit mlebu urip dunya kanthi nyata. Upacara iki duwe makna ndongakake supaya bocah dadi wong sing sregep, sukses lan bener dalane urip. Uga ndedonga supaya tansah pinaringan selamat lan berkah. Siapa sing nglakuke tedak sinten? Bocah cilik umur 7 wulan minangka pusat acara, wong tua bocah minangka sing nglayani lan nyiapke upacara. Simbahe utawa wong tua asring melu dedonga lan nutun prosesi. Sedulur lan tetangga terapo kandhakala melu rawuh minangka saksi lan dedonga bebarengan. Makna utawa kegunaan ngaturake panuwun marang Gusti Allah amarga bocah wis sehat lan bisa midak bumi. Keloro, ndedonga supaya bocah duwe masa depan sing cerah lan dadi wong migunani. Ketelu, nguri-nguri kebudayaan Jawa supaya ora ilang saka generasi muda. Langkah kesiji, bocah diadusi nganggo kembang setaman ing wiwitan acara. Bocah diadusi kanggo banyu lan kembang setaman kaya mawar, melati lan kenangan. Maknane supaya bocah resik lahir batine, ilang saka reget lan siap mlebu urip anyar kanthi suci. Langkah keloro, bocah nganggo klambi sing apik lan resik sawise diadusi. Bocah diganti nganggo busana Jawa sing rapi lan apik. Maknane supaya bocah tansah ngugemi keindahan, ketertiban lan kebecikan ing urip. Langkah ketelu, bocah midak jadah 7 warna. Bocah banjur dipandengi mijak jadah utawa jenang sing warnane ana 7. Warna-warna kuwi nglambangke yen urip iku ana macem-macem rasa, ana seneng, sedih lan tantangan. Maknane supaya bocah bisa ngadepi saben warna urip kanthi tabah lan sabar. Langkah kepapat, bocah mlebu kurungan utawa sangkar manuk sawise mijak jadah. Bocah mlebu kurungan sing wis disiapke, maknane bocah mlebu donya sing kebak aturan lan tanggung jawab, kudu sinau urip lan ngerteni kebecikan lan ala. Bocah milih barang-barang sing disiapke ing jero kurungan, ana macam-macam barang kaya buku, duit, pitik, bolpen, beras, lan perhiasan. Barang sing dipilih dipercaya dadi tanda karep lan masa depan bocah. Contone, nek bocah milih buku bisa dadi pratandha yen bakal seneng sinau utawa pinter sekolahe. Bocah diulungke utawa digendong mentu saka kurungan sawise milih barang. Bocah diulungke mentu saka urungan dening wong tuwane. Makane bocah wis mentu saka alam cilik lan mlebu urip anyar sing luwih amba lan diharap bisa ungguh urip. Langkah ketujuh, wong tua ndonga lan maringi pitutur marang bocah ing tahap iki. Wong tua utawa simbah biasane ndonga lan maringi pitutur supaya bocah dadi wong sing migunani bener tumindake lan tansah eling marang Gusti Allah. Iki nduduhke rasa tresna lan tanggung jawab wong tua marang anake. Manggo selamatan utawa kanduri pungkasane ana acarane selamatan utawa kenduri sing isine panganan tradisional kaya tumpeng lan jajanan pasar. Maknane kanggo ngaturake panuwun marang Gusti Allah marang acara wis lancar lan bocah wis slamet. Selamatan ugi dadi lambang rasa syukur lan kekompakan antar keluarga lan tangga teparut.